Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadil fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Zainal Arifin ingkang tansah kawula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Makinuddin ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Sultan ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Amir Ma'ruf, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Saadah. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Suryati ingkang tansah kawula hormati nuninjing ingkang tansah kawula ta'dhimi. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Hajah Hasanatun Mardiyah ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Ibu Nyai Siti Saadah ingkang tansah kula cadhong barokah doanipun. Ugi dumateng panjenenganipun sedaya para Ibu Nyai ingkang boten dalem wiji-wiji asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula ingkang tansah kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng aparatur pemerintah desa Sumber Arum. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Zain Fanani saha Ketua Tim Penggerak PKK saha sapunggawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadis, Bapak Ketua LKMD, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT wonten ing tlatah Sumber Arum ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang tansah kula mulyaken. Wabil akhos dumateng sahibil bait panjenenganipun Ibu Hajah Soimah sak keluargi. Mudah-mudahan panjenenganipun Ibu Hajah Siti Soimah sak keluargi sak dzurriyyah putra wayah tansah dipun tetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan dzurriyyah sholih sholihah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng Tanfidiyah Suryanang Dotul Ulama Ranting Sumber Arum, pimpinan muslimat, pimpinan fatayat. Wabil akhos dumateng keluarga besar Jam'iyah Dalail Khairat baik saking kecamatan Tempuran napa dene wonten tlatah Sumber Arum ingkang tansah kula hormati nuninjing ingkang kawula mulyaken. Wabil akhos dumateng keluarga besar GP Ansor, rencang-rencang Banser, rencang Garda Fatayat, Ibni PPNU Karang Taruna Pemuda wonten Sumber Arum, boten supit dumateng jamaah qasidah ingkang kula hormati. Sedaya para tamu undangan wonten tlatah Sumber Arum, ugi sedaya ingkang hadir wonten menika majelis ingkang tesi jumeneng ngadeg muga-muga imane kanthi jejeg, sing lenggah ngleasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing wudunen ilang wudune, sing lara mata ilang larane, kaparingan sehat walafiat
diparingi roh semangat ibadah. Allahumma. Sedaya para tamu undangan, para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Shallu ala Nabi Muhammad. Kanjeng Nabi ngendikaaken bilih nikmatani maghbunun ala katsirin minanas as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat kalih nikmat sempat. Diparingi sehat nanging boten sempat, kinten-kinten rawuh napa boten? Dipun paringi sehat nanging boten sempat, rawuh napa boten? Mula sak sae-saene rizki, padahal yang namanya rizki niku nggih sae sedanten. Nanging jebule sak sae-saene rizki, yang pertama adalah rizki badan sehat. Alhamdulillah. Bukti nyoto TV-ne 17 inch tapi mripate beleken. Nikmat napa mboten? Sofane rega 17 yuta tapi bokonge wudunen. Nikmat napa mboten? Mula sak sae-saene rizki ingkang kaping sepindah adalah nikmat sehat badan. Ingkang nomor kaping kalih adalah sak sae-saene rizki anak ingkang soleh solihah insya. Mula dinten menika Ibu Hajah Siti Soimah derek bingah ngawontenaken pengaosan dinten menika pun sengkuyung putra putrinipun. Alhamdulillah dipun rawuh kalian para yai, para ibu nyai, khususipun jamiah saking Dalail Khairat Tempuran. Niki bingah manah Ibu Hajah Soimah saestu nyuwun agunging pangapunten amargi sing rawuh duman panggenan ingkang sekeca sedanten, ning mugi-mugi sami ikhlas nggih. Dugi wingking mereka sing tesih sami sibuk payungan. Yang belakang assalamualaikum. Yang pojok sana halo. Masya Allah, sebelah kiri assalamualaikum. Kula pikir-pikir lek ngaos niki kaya piknik tamasya nggih Bu. Sing kinten-kinten boten keduman snack niki wonten rambutan Bu. Ning sanes rambutane Baca Soimah niki. Oh kagungane tangga. Alhamdulillah. Tapi keduman snack sedanten nggih. Alhamdulillah. Oh mboten. Mboten keduman. Mula melu urunan. Sing mboten keduman snack tetep rezekine kanthi barokah. Amin Allahumma. Anak ingkang soleh solehah niki rizki sak sae-saene rizki. Mula dinten menika kula panjenengan sedaya zaman akhir mboten usah muluk-muluk cita-citane dados napa. Amargi zaman akhir kados niki cukup selamat niku pun bejo. Kula ulang, cukup selamat niku pun bejo. Putrane dereng ranking setunggal, mboten masalah, sing penting mboten pacaran, mboten klithih, mboten pergaulan bebas, mpun selamat niku bejo. Suamine jenengan dereng kagungan duit 300 triliun. Jenengan mboten sak ayu Sandra Dewi. Ora masalah, sing penting suamine nglakoni salat, ora judi slot, ora masang togel, niku pun cukup selamat dadi wong bejo. Alhamdulillah. Mula Gusti Allah ngendikaaken
Watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Gusti Allah niku mempergilir kejayaan lan kelengserane menungso. Wingi tesi sehat sak menika pun kapundhut wonten ngarsanipun Allah, gentenan digilir kali Gusti Allah. Ana dina wayahe datang, wonten saatnya kembali. Ana wayahe dadi wong melarat, mesti mengko tekan dudu tiki mangsane dadi wong sing berada. Allahumma niki dipun gilir ana taun wingi, ana taun sakniki. Wingi 2024, sakniki 2000 selangkung. Karo kiai ora basa. Saderenge lanjut Pak Operator Sound System, niki pun rati pirsa niki suara eho kali efeknya diicalaken mawon. Soalnya niki kadosipun ada keterlambatan antara pengucapan kali suara yang keluar dados boten patoso cetha. Pak Operator Sound System, suara eho efek nyun bantuan diicalaken mawon. Nah, radi lumayan kados niki mawon malah asli suarane mumpuni. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Wingi 2024 sakniki 2000 selawe. Sing sepuh mboten usah mawi basa karo sing enom. Kudune sing nom basa karo sing sepuh. Mula hitungan umur tanggene Jawa menawi larek sampun menginjak usia belasan tahun, maka njur menginjak usia likuran. Likur niku lingguh ning kursi. Soale menawi tesih belasan tahun, cara Cilacap niku lare tesi yabiaban. Yabiaban niku cara piyayi tempuran dalam ya-yaan. Ya-yaan. Yabiaban. Oh, nek Cilacap niku kan basane rada kandel. Yab-yaban. Mriki yap-yapan. Nyerati mirip sakjane. Usia belasan tahun niku tesi yak-yakan, ibarat botol kosong dilebeti nopo kemawon mesti masuk. Mula kenapa menawi sampun menginjak usia selik. Nah ngono aku direwangi ben ngajine suwi nganti ngantos jam pinten mangke? Jam kalih sampai jam 2 sore. Sik tak takon sing karo mbayari. Baca Siti Soiman niki jamaah lan warga masyarakat Sumber Arum ngersake sampai jam kali sonten. Niki sing bayari mawon nglesah. Bu Soimah molek ngendikan monggo kersa panjenengan kados niku. Malah jenengan ora mbayari ku campur. Nek cekapan ngaos jam kali sonten berarti salat dhuwure 2:30. Salat dhuwure 2:30. Masya Allah. Modele Piyayi Sumber Arum. Nek salat asar 2:30. Lho kan ngendikane cekapane jam kali sonten. Berarti salat dhuwure 2:30. Padahal sahabat bertanya kali Kanjeng Nabi, ayyul amali ahabbu ilallah ya Rasulullah, amal nopo sing paling dicintai Gusti Allah? Kanjeng Nabi mangsuli salah satunggile amal ingkang paling dicintai Allah as-sholatu ala waqtiha, salat pada waktunya. Ning tenang saja, salat pada waktunya niku maksude salat wajib sing boten sampai diqodho, alias salat fardu ingkang lek nglampahi boten sampai melewati batas selesai waktu salat. Dados salat pada waktunya ora dumeh,
Lagi met kelopo krungu adzan langsung salate cemantel ning wit kelopo ya ora. Ora dumeh salat pada waktunya lagi matun. Pirsa matun. Matun iku ngresiki suket teng tanduran pari. Cara piyai mriki napa? Sami matun. Tapi piyai Sumber Arum wong nyatane rata-rata usahane kan anu kolam manget. Mriki nggih mboten nonton tukang matun nggih. Wonten. Cobi tukang matun ngacung. Oh Masya Allah, bolokku niki judule. Pantesan mangke niki pas salaman ting wingking panggung mak kerasak kaya salaman karo parut. Jebule tukang matun. Ora usah cilik ngati. Tenggene kitab I'anatut Thalibin dijelasaken afdolul mukasabi az-zura'atu sautama-utamane penggawean adalah menjadi seorang petani. Yang kedua seorang kuli utawi buruh. Yang ketiga menjadi seorang pedagang. Dan yang keempat pekerjaan paling utama tapi mentok nomor kaping sekawan nggih pun menika menjadi pejabat negara, pelayan pemerintah niku pedamelan nomor papat, petani nomor siji. Berarti presiden nomor papat, petani nomor siji. DPR nomor kula direwangi. DPR nomor, petani nomor, camat nomor, petani nomor, lurah nomor, petani nomor. Dados petani bangga napa bangga? Keren napa keren? Tepuk tangan dulu dong buat para petani di Indonesia. Kenapa kok petani dibelani pekerjaan paling utama jare kitab I'anatut Thalibin? Soale jare kitab I'anah sak nandur-nandure petani ndadeke sedekah. Kula bali sepindah malih. Petani dibelani kalih Kanjeng Nabi sebab sak nandur-nandure petani ndadeke sedekah. Mula panjenengan sing boten kagungan tegalan, boten kagungan pekarangan, boten kagungan sawah. Niki teng emper-emper dalem, teng serambi, teng teras niku diusahakan sing ditanam boten namung tanaman hias, boten namung tanaman kembang, tapi dianjuraken dipun tanduri sing kinten-kinten wonten woeh. Kayata lombok, terong, tomat, rambutan, jambu, pelem. Sing pating prentol niku napa niku? Dalam apel. Sik. Dalam kepel. Buah kepel. Oh. Tenggen kula Cilacap boten nonton soale. Kula mangke niki mlebet Sumber Arum baca soimah, kula sumerep kok niku pating prentol. Ternyata diwastani buah kepel. Lah sing dimam kulite napa? Sale rada mirip sawo. Tapi mboten dimam kulite. Daginge. Oh, nggih wonten bijinya. Oh, lah niku atos. Njur mangke diplathok. Oh, diboek. Diboek, diputer, dicelupin, dijilaterin mboten. Oke mangan Oreo. Terus dibuka, diambil isinya, ngangge sendok berarti. Oh mboten, langsung diplok. Oh, buah kepel. Pantesan padha ngetapel ngono kuwi ya, Bu. Gara-garane do ngetapel. Ya. Rasane manis. Oh.
manis nggih arum. Pantesan mriki tlatah diwastani Desa Sumber. Tepuk tangan sik niki. Oh, bentuknya ngono kuwi tapi yo manis yo arum. Berarti leres nek meriksani piyai niku jangan dari covernya. Ternyata kaya buah kepel. Jenenge ora pati yo sae ngono kok. Pating kepel-kepel ngoten niku apa malah dikepeli kan repot mali ya Bu ya. Lah niki kok buah kepel asmane ora patoso sae nanging kok jebule raose manis ambune gandane arum wangi pantesan tlatah diwastani Sumber. Mugi-mugi jenengan sing padha remen do Jamiah Dalail, seneng zikir, seneng sholawat, mudah-mudahan oh ya Allah kupune bemelu menclok mangke niki jebule. Nggih niki mergo ngaji ning Sumber Arum langsung diencloki kupu, ngertian bae karo sing ayu. Shallu ala Nabi Muhammad. Sami dados piyai ingkang ahli ibadah senajan ngapunten pasuryane kita niki kok ibarate kaya kepel ning mudah-mudahan manis arume dipun cium kalian para malaikat dongane langsung melambung dumugi langit dados makhluk-makhluk ingkang ditresnani kalian Gusti Allah. Amin Allahumma amin Allahumma. Allahumma barik lana fi rajaba. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa sya'bana wa ballighna ramadana. Allahumma barik donga saya Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana supaya nabi minggah ning ayunan ben supaya langit bumi ora beda ning ambah Gusti jen nabi kang minulya irma Allahumma barik lana fi wajaba Allahumma barik lana fi wajaba wa sya'bana wa ballighna ramadana wa sya'bana wa ballighna ramadana.
Ojo lali sembahyang khusyuk kanthi tenang ben suwargane gampang mbah ngadep slendang. Ojo lali sembahyang khusyuk kanthi tenang suwargane gampang kuat kandele iman dadi umat kang disayang. Irma Allahumma barik lana fi Rajab Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana Allahumma sholli ala Muhammad. Iki dibuka kali dongane bulan Rajab lebet Sya'ban wingi nembe nandur Sya'ban niki puso imah ngajak ayuh do nyiram tanduran sing kala wingi ben nginjing dumugi Ramadan saged sareng-sareng panen. Allahumma niki dereng Ramadan qasidahe pun langsung panen saweran. Niki monggo kula sawer rumiyin. Sami-sami alhamdulillah pun sering kepanggih nggih. Nggih pun ping 3. Alhamdulillah nggih disawer terus. Kula malah kesupen. Niki pangapunten bocah Soimah grup qasidah mesti nggih dibayari barang kali Bu Soimah. Nanging nggih vokalise tetep disawer. Oh niki nggih modale kathah lha niku idepe separo 2.500 Bu Soimah. Mudah-mudahan tambah sholawat, tambah mahabbah, tambah syafaah. Amin Allahumma. Lanjut. Terus kepel. Teng kitab I'anatut Thalibin kita niki petani dibelani karo Kanjeng Nabi sebab sak nandure petani dadeke sedekah. Mula nek teng Serambi pekarangan teng emper dalem niku diusahakan nandura sing onten buahnya. Soale sak nandure petani dadeke sedekah, bukti nyata. Nandur pari digrumut wereng, berarti petani sedekah karo wereng. Nandur kepel dipangan codot, berarti sedekah karo. Nandur rambutan dipangan kampret, berarti sedekah karo. Kampret bedi sedekahi. Sak nandur-nandure petani ndadeke sedekah. Mapa mali wong Indonesia duwe prinsip nek dereng mangan sego namanya dereng madang. Madang napa mangan? Mangan napa madang? Nek cara Cilacap madang wis mesti mangan sego. Tapi nek mangan ya sak mangan-mangane silakan. Lah wong Indonesia duwe prinsip durung mangan sego namanya durung madang. Bukti nyoto Piyayi Sumberarum dahar muntul entek papat. Muntul. Muntul niku ubi jalar. Sing niku lho warnane ungu, kuning. Cara Piyayi mriki napa? Muntul niku sekedap. Singkong cara Piyayi mriki napa? Singkong. Oh, singkong telo. Lah muntul niku sing kuning ungu. Cara Piyayi mriki? Telo rambat. Muntul telo rambat, singkong telo. Oh, berarti leres lagune gedhuk asale saka telo, asli saking mriki berarti niku lagune.
nek teng Temanggung ngen mara sepuhe kula singkong niku disebut jendal. Oh, berarti singkong telo jendal. Ubi jalar telo rambat, ora telo muntul. Nek cara Cilacap singkong niku budin, telo rambat diwastani muntul. Berarti nek telo jendal kan sing nggih ndamel gethuk. Menawi telo rambat mriki nggih ndamel panganan napa malih. Dalam gebi, grubi, sing manis nika. Jebule grubi niku saking mriki. Pancenen sumbere teng mriki. Yo arum wangine grubi nggih saking mriki, kepel arume nggih saking mriki. Ya. Mulane pantes banyune anget arep kungkum nggih teng mriki nggih. Masya Allah, muga-muga makmur donya akhirate. Amin Allahumma. Piyayi sumber arum dahar jendal entek papat mun ngakune dereng dahar. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Soalnya piyayi Indonesia duwe prinsip nek dereng mangan sego namanya durung madang. Presiden Prabowo makannya nasi. Nasi saking beras, beras saking gabah, gabah saking pari. Sing nandur pari sinten? Petani. Berarti kelas presiden pun disodakui karo petani. Tepuk tangan dulu dong. Gede tuh ndekake perintah kok keprok barangan ngono kuwi. Berarti dadi petani bangga napa bangga? Keren apa keren? Sebab sak nandur-nandure petani ndadeke sedekah. Amin Allahumma. Allahumma. Balik malih wau lagi bahas apa ya sadurunge niku. Oh mboten. Oh iya. Ternyata kabeh mau urip ning alam dunya digilir. Kabeh menungso urip teng alam dunya niki gilir gumanti gantos kinantos. Almarhum Bapak Haji Wahab sampun kapundhut teng ngarsane Allah saniki digantos kali putra-putrine. Supados napa meneruskan amal soleh, meneruskan amal ingkang sae. Niki gilir gumanti. Kabeh gentenan teng alam donya niki. Mula ana 2024, ana 2025. Usia ning gone itungan Jawa, nek wis likuran lingguh ning kursi, amangka lek nyambut gawe lewi tenanan ngibadah langkung gemati, soalem pun usia likuran. Wis ora yab-yaban kaya usia belasan tahun, mula ana seli, roli, teluli, padli, kok ora terus monine 25. Nggih Bu nggih. Kok lebar 24 njur selawe. Karena hitungan Jawa selawe seneng lanang wedok. Selangkung seneng sing langkung-langkung. Mula kawit umur usia likuran mpun langkung serius lek mikir. Karena ngemuti nek wis usia selawe mulai seneng lanang wedok. Mung zamane mawon zaman akhir sakniki dereng wayahe selawe mon bocah SD padha pinter pacar-pacaran. Malah lek pacar-pacaran bocah SD nggone ngundang ayah karo bunda. Mula zaman akhir kados niki dalam sehari 24 jam niku kraose langkung cepet. Wong nembe bodo wingi wis arep bodo malih niki. Kraose langkung cepet karena dereng wayahe ning wis dilakoni dhisik. Mula nek hitungan umure Jawa selawe seneng lanang wedok, nek wis usia likuran lingguh ning kursi nanging lebar 29 monine 30 40. Mergo 30 40 lagi digrumut butuh.
Mestine 29 tahun wis rabi, 30 tahun wis lagi meteng, perlu persalinan ora ketang 5 juta wis kudu nyekel duit. Apa malah sing babarane operasi sesar, ora ndek BPJS 22 juta. 30 digrumut butuh. 40 ya esi digrumut butuh. Anake mlebu SMP, mlebu SMA, lebar lulus SMA mlebet kuliah. Lebar kuliah kepingin kerja tambah biaya, wis kerja gari kepingin nikah biaya meneh, umur 40 tesi dikejar butuh. Tapi ternyata lebar 40 orang mulai 50. Hitungan Jawa lebar 40 monine seket seneng ketuan. What is a ketu? Ketuk niku penutup kepala. Ana peci, songkok, kopiah, jilbab, romal, selendang, topi, cara Cilacap diwastani ketuk. Mula wong 50 seneng ketuan karo nggo nutupi uwan. Sale nek empun 50 berarti setengah abad. Wong angger setengah abad waman nu'ammir hununakisu fil khalqi. Wis dimulai kurangi nikmate kari Gusti Allah. Mula bar 50 ora muni 60, monine sewidak sejatine wancine arep tindak. Karena ternyata ngumur tenggene Jawa baca Soimah derek hitungan umure Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kapundhut teng ngarsane Gusti Allah yuswane 63 tahun. Mula kaya napa umur teng Jawa bar 50 ora 60 tapi sewidak sejatine wancine arep tindak. Tindak teng pundi? Dalam pesarean. Sing mangsuli pesarean kok sadar diri banget ya Allah. Soale pancinek sewidak rambut putih wis wayahe mulih. Meripat lamur pun cedak kubur untuk ompong wis enggal ngerong. Ning sing yuswane sewidak mboten usah cilik ngati. Sing nom-nom model kula ya ora usah kemaki. Soale namanya pati syarate fa idza jaa ajalluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajaling menungso gak iso diundur, gak iso dijokno senajan namung sesaat. Jebule syarate mati ora pandang bulu, ora pandang wektu. Bisa panjenengan duluan mumpuni keri bisa? Atau kula keri jenengan duluan, monggo. Lah kan pun tak walik niki. Namanya pati, ngendikane Kanjeng Nabi akan disesuaikan dengan kebiasaannya. Mula kenging nopo, onten tiyang ahli maksiat kok malah umure dawa. Soale ternyata wong sing ahli maksiat diparingi umur dawa niku lagi dinteni wektune tobat. Lah diparingi umur dawa kok ora tobat-tobat, matine pas lagi ngrumus togel. Karo masang judi slot, naudzubillahi min. Tapi sing biasane ibadah dipundhute karo ibadah, sing biasane salat jamaah dipundhute karo salat jamaah, sing biasane maca Quran dipundhute pas tadarus Quran, sing seneng lagi dalail khairat dipundhute pun pas lagi ngamal, sing lagi poso sunah pun ngene dipundhut pas lagi poso sunah, sing biasane ceramah yo matine karo matine karo ceramah. Yo apik sih. Tapi kan eman-eman amplope durung tak tampi. Ning Gusti Allah ora urusan karo amplop. Nek pun wayahe sedo ora iso diundur, ora iso dijokno.
Mula kenging napa kula panjenengan mboten pirsa dugine seda ken selalu gawe ngamal sae supaya kapundhut pun dalam keadaan ingkang sae insya mula kenging napa wingi ana sing duwe prinsip ngeten lah salat yo mati ora salat yo mati kae dening salat yo melarat bae. Kayak ora sholat malah sugih anake yo pinter-pinter. Maaf ngapunten. Senajan KTP ning Islam kelakuane apik tapi kok ora sembayang, niku ibarat nganggo sabuk tapi ora katokan. Bareng-bareng sebelah kiri. Assalamualaikum. KTP ning Islam. Kelakuane sae tapi ora sembahyang niku ibarat nganggo sabuk tapi ora kathok. Kewer-kewer. Sebelah kiri nyeleneh adoh lagi tak kei pirsa perumpamaan gambaran kok jawabane kewer-kewer iki. Sing kewer-kewer ki apane? Oh kathoke. Wis aja marake pikirane rono-rono. Kok iso-isane dijawab kewer-kewer niku. Shallu ala Nabi Muhammad. Ana malih sing de prinsip kae dening salat yo ngrasani tanggane ora pernah keliwat. Kae dening ahli zikir tapi lambene si nyinyir luwih-luwih wis ora salat ora maca Quran yo ngrasani tanggane ora keliwatan wonten tiyang mriki kados niku kathah mangkat wonge mangkat kerudunge warna napa warna ireng bener-bener ya. Sebelah kiri kawito ki mancing emosi tenanan. Wis ora salat kelakuane ala, pelit medhit, betitil bakhil, kucren jelantir, kaya pil kudanil. Yo lambene seneng nyinyir. Onten tiyang mriki kados niku. Mangkat wonge. Mangkat, kerudunge warna napa? Kerudunge warna ireng, klambine warna kok aku curiga ya. Ki nembe ana sejarah pengajian bunya ini malah nggo tumbal ki nembe ana. Yakin modele sumber harum. Mula maaf nek ana sing de prinsip iya ya. Kae korupsi 300 triliun kok mung dipenjara 6 tahun. Ngapunten, ora usah panjenengan iri karo barang-barang kotor model kados ngaten. Soalnya rame tenggene masyarakat, ya mending bojoku dipenjara 6 tahun tapi aku nampa 300 triliun. Oh no wingi sing ngucap ngaten. Maaf, tanggene kitab namanya Hilyatul Aulia dijelasakan Ar-Rahmanu huwal muhsinu ilal barri wal fajiri fid dunya. Ternyata Ar-Rahmanu welas ase Gusti Allah huwal muhsinu niku kanggo gawe bagus ilal barri kanggo wong sing kelakuane sae wal fajiri ya wong sing kelakuane lacut fit dunya kok wal akhirah aja ditambah-tambahi mula ditambahi wal akhirah kompleks sing jawab kewer-kewer mau ki nek ditambahi kuwi beda maknane dalile sik tak ulang ngapunten niki kula tak pindah sebelah mriki nggih Bu nggih pancen kawito sebelah kene iki njaluk digarap pancen Ar-Rahmanu welas asih Gusti Allah wal muhsinu niku kanggo gawe bagus ilal bari kanggo wong sing kelakuane apik wal fajiri ya wong-wong sing kelakuane lacut kelakuane ala fit dunya ning alam donya tok ulang fit dunya ning alam donya tok aja ditambahi akhirah dadi wong sing salat sing ora salat sing kelakuane sae sing kelakuane ala sing sugih sing melarat sing ayu sing pinter sing mancung sing
Niku pinter jenengan. Kabeh niku diwelas asih Gusti Allah. Koruptor, maling, bencoleng, tukang klitih, yo dirahmati karo Gusti Allah. Tapi ning alam dunya tok. Ning alam dunya aja gugupen tekan isor durung tak tok tak tok. Dadi sing ning alam dunya niki wong kelakuane Allah nggih kebagian welas asih Gusti Allah. Contoh napa welas asih Gusti lho saking katahe ambekan niki welas asih Gusti Allah. Kula ambekan jenengan nggih ambekan. Ambekan mboten? Memastikan. Soalnya kami tahu jawabannya niku jan gawe kula Herman. Ono kewer-kewer, malah nambahi dalil fidunya wal akhirah barang. Bu, ambekan niki salah satu welas asih Gusti Allah dari seluruh jutaan nikmat sing dipun paringaken Gusti Allah dateng menungso. Nyatane koruptor ambekan, kula panjenengan ambekan, sing salat ambekan, sing ora salat nggih ambekan. Padahal ambekane kula panjenengan sedaya niki ben bisa urip sak dinten harus nyedot oksigen kalih nitrogen. Padahal informasi teng rumah sakit 1 liter oksigen harganya Rp25.000. 1 liter nitrogen harganya Rp10.000. Padahal dalam 1 hari kita harus nyedot 2.880 liter oksigen. Lang kedah nyedot 11.000 liter nitrogen. Ayo dihitung bareng-bareng nek dijumlah kudu bayar piro sak dina. Nah, pinter niki Jamiah Dalail Khairat akeh. Khusus tenggene dalam Ibu Kaji Soimah kula hitungaken nggih jenengan. 1 liter oksigen harganya Rp25.000 ping 28.000 sama dengan Rp70 juta ditambah 1 liter nitrogen harganya Rp10.000 ping 11.000 liter nitrogen 110 juta rupiah. 110 juta rupiah ditambah Rp70 juta sama dengan 180 juta rupiah per dino nggo ambegane tok. 180 juta rupiah ping 30 dino sebulan sama dengan 5,5 miliar per bulan go ambegane. Niku sebulan 5,5 miliar lah per dinone niku 180 juta rupiah. Nanging nyatane kita mboten bayar, Gusti Allah lek maringi ambekan niku gratis. Niki bentuk welas asih Gusti Allah. Pramila sing salat sing ora salat ambekan kabeh. Malah sing ngucap kae ora salat kok sugih. Nggih, karena mung kebagian ning alam donya tok. Teng akhirat nggih mboten kebagian. Soale cari kitab namanya Qadrul Ghais. Kalau welas asih Gusti Allah bentuknya adalah dalam omahe Kaji Soimah, maka welas asih Gusti Allah niku kok jumlahe 100%, maka sing teng akhirat welas asih Gusti Allah niku jumlahe 99. Lah ngalam dunya sak ingsi-ingsinane niki namung 1%. Dados 1 kok banding 99. Lah niku nggih jangankan setengah seprapate mon mboten nonton. Mula Allah yarham al-mahfulah Mbah Kiai Dalhar watu Congol gambaraken welas asih niku nek kaya daleme Mbah Soimah, maka welas asih Gusti Allah sing manggon teng akhirat adalah daleme Kaji Soimah seisi-isinane. Lah ngalam dunya niku nembe kesete. Ibu tahu keset? Bu, pirsa ngertos keset? Keset niku lap sikil. Sikil niku kaki. Kaki niku samparan. Samparan niku suku. Suku niku basa Indonesiane kaki. Cara basa Cilacap nggen kula foot. Foot niku cara basa Cilacap. Basa Cina cutang. Basa Cina.
Jebule ngalam donya niki nembe keset. Ngapunten. Keset manggone ning ngarep pintu. Wis lap sikil ning ngarep lawang berarti kan dereng mlebet dalem. Lah jebule donya niki kesete akhirat niku adalah daleme kaji sok imah sak ingsi-ingsinane. Berarti dereng sampai mlebet tenggene omah mawon lap sikil. Berarti dunia niki nembe keset. Pramila maaf. Nek panjenengan didolimi, dilarani, difitnah karo tiang sanes, jenengan ngucap, "Ya Allah, iku wong gawe loro karo aku, fitnah karo aku. Durung jaluk ngapura wis tak ngapurani." Tapi kekarepanku nek dheweke gawe jahat, yo langsung entuk laknat. Ben kaya ning film-film Indosiar ya Allah. Dheweke gawe jahat kok sih sehat-sehat bae. Dheweke gawe dolim karo aku kok anake yo malah sukses-sukses. Aku kepingine nek dheweke gawe jahat yo langsung pikantuk azab. Tapi kenapa kok mboten langsung pikantuk azab wong sing gawe dolim niku? Karena namung kebagian kesete. Waktu ning alam dunya teng akhirat boten kebagian 99 welas asih Gusti Allah. Na'udzubillahi min. Kula mangkene iki tanglet kali baca soima. Wajah Bapak kapundhut niku kapan? 3 tahun kapengker, gak mumpuni pas saweg corona. Kula tanglet ngamali ae jenengan nopo kok jenengan saged tegar ngeten iki. Soale kula mireng kabar nek tiang istri ditinggal sedo kali suaminya niku move on-nya lama. Paling banter niku gangsal tahun. Niku montesi kepikir mula rata-rata ibu rumah tangga tiang istri ditilar sedo kali suaminya. Biasanya mboten nikah malih, mboten garo malih karena ngugemi nderekaken garwane senajan wonten alam barzah ben mboten nikah malih supaya kalau kok nikah malih kan berarti nderek pertanggungjawaban suami baru. Nah, menawi basa iman niki nggih wau tak tangleti. Lah Mbak mumpune putu mau nembe sekawan. Anak pun gede-gede kantun ngrumat putu kali ngibadah. Benten karo wong lanang panci. Beda karo lananganku. Kula krungu basa lanangan niki nemu teng Tegal. Gara-garane niku pas kula mangkat ngaos dilalah bojone kula nderekaken ngrencangi teng Tegal. Karena penasaran kula nembe nikah njur pengin mriksani wajahe bojone kula. Pas kula wangsul pengaosan kula buka jendelane ketoklah bojone kula. Jamaah do guneman, do ngrasani ngeten niki. Oh, iku lanangane. Nek teng Cilacap nggih bojone ngaten niku. Lah tapi benten malih teng daerah Indramayu Cirebon Jawa Barat mriko. Kaget malih tak buka jendelane ketok bojone kula jamaah do ngendikan, "Oh, iki lakine." Biasa benten-benten mula ngapunten nun sewu nggih Pak. Rata-rata angger diwastani makhluk setia niku tiang estri. Maaf ya Pak ya. Contoh Bokaji Soimah niki. Wis kula tangleti. Malah wingi sempet radi badane panas kali ingkang putri ditangleti, Bu. Kok radi sakit? To niki Mbak mumpuni pun sekedap malih ngaos teng mriki, Bu. Monggo tenggene dokter. Ora usah maring gone dokter. Napa kula tumbasaken mawon obat teng apotek. Bu Soimah jawab maneh. Obate aku ora nono ning apotek. Leres panci tiang istri nek ditinggal sedo suami Pak. Niku paling cepet move on-nya niku gangsal tahun. Kula niki sedang melakukan survive, meniteni dan menengeri. Pak like suamine kula kemarin nggih nembe kapundhut.
Pas kondur haji nembe seminggu niku kapundhut wonten ngarsane Allah. Lah bulike suamine kula dinten niku ndamel story, kula ikhlas ning dereng ridho. Ridho niku artine bombong nek cara Cilacap. Cara mriki napa nggih? Lega-lega. Bahasane niku ngaten, kula ikhlas. Kapundhut niku memang takdir. Tapi kula dereng ridho, kula dereng bombong. Iku pun 1 tahun kapengker berarti wong niki sekedap malih badhe Dzulhijjah malih. 1 tahun niku dereng saged move on, membekasnya luar biasa. Beda karo wong lanang jangankan nuwun sewune nunggu kuburane garing. Kuburane teles man wis nglirik bojone tanggane. Wong lanang kono kene yo ora. Mula maaf Pak, nek sing diwastani setia kok wong wedok, wong lanang ya nun sewu ora usah mawi panjenengan niku njur tersinggung dengan kalimat ini. Kanjeng Nabi belani jenengan Kiai Kakung. Belanine kepripun? Dulu ketika ngawase sampai jam 2 sore kan? Iya mung takon tok aku. Wis mulai serius niki. Niki cerita tenggene kitab namanya Qissatul Aulia. Tenggene Qissatul Aulia niku diriwayataken sahabat Kanjeng Nabi wonten ingkang yuswane sepuh ning sugih, kiai kaya raya. Ternyata pikantuk nadare dhek niku kepingin nek kepanggih kali Kanjeng Nabi memasrahkan seluruh hartanya kangge syiar Islam teng Kanjeng Nabi. Nanging ternyata mergo sepuh mboten saged tindak tenggene daleme Kanjeng Nabi. Ternyata wekdal Kanjeng Nabi melaksanakan haji wada niku Kanjeng Nabi tindak maring dalem-dalem para sahabat, salah satunggile tenggene dalem mbah kesepuhan niku wau. Sahabat empun tua nanging sugih. Kerawan Kanjeng Nabi nangis niku sahabat. Kali ngendikan cetha dumateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Kula mboten nyono ya. Ing atase kubuke kula niki kok dirawuhi kali kekasih Gusti Allah. Kaya ngimpi ketiban daru kula ya Rasulullah. Mila mumpung jenengan tindak mriki ya Rasulullah. Kula niki tak cerita kali jenengan wong kula seneng banget niki rasane. Kula niki gadah nazar Kanjeng Nabi. Nazare kula niku nek jenengan saged dipun paringi kesempatan lan kula nggih diparingi nikmat umur dawa. Kula kepingin masrahaken bandane kula nggih jenengan kabeh pokoke. Tak pasrahke kabeh nggih jenengan. Monggo nggih dakwah syiar Islam. Nek Kanjeng Nabi sifate kaya mumpuni ya mesti ditampani sak kata-kata apa melih sing maringi wis tuwa mambu lemah. Tapi Kanjeng Nabi piyai ingkang pinunjul kekasih Gusti Allah mahfud mboten mungkin gawe dosa, maksum terjaga bersih dari dosa. Kanjeng Nabi mangsuli nggih mboten parengaten, Mbah. Sepindah dalam sanes ahli warise panjenengan. Kaping kalihipun kan jenengan kagungan putra. Lah niku bandane jenengan kangge diparingaken putra-putri mawon. Walah, anake kula niku mung setunggal-tunggal etil. Malah bocah wedok, malah wingi nembe rabi ya ana melu bojo lanang ning Temanggung kono. Lah nek putrine jenengan punika nderek swami, gampun diparingaken kali kula. Pasrahaken mawon kali ingkang garwa, kali setrine panjenengan. Walah, Kanjeng Nabi, bojone kula niku pun terlanjur teng Sukabumi.
Benteng suka bumi ora gelem bali, ora gelem dikeloni barang. Oh ya Allah, garwane jenengan pun sedo. Nggih. Mpun sedo wingi dereng pados dangu mulane kula bingung. Niki bandane kula badhe kepripun. Mulane kula nazar kula pasrahaken teng jenengan. Ngeten, Mbah. Senajan istrine jenengan empun sedo, tetep jenengan sebagai suami menafkahi garwane. Lah wis tua ngene iki kon malah kon bojo meneh. Ora usah jawab kewer-kewer. Wis tua ngene kaya kon bojo meneh. Boten sing dimaksud istri sudah meninggal, maka suami menafkahi almarhumah istrinya dengan cara setiap bersedekah di atas namakan almarhumah istrinya. Niki kula wingi praktek ngaos tenggene grobogan Baci Soimah. Niku wonten Mbah Kaum pun sepuh sangat. Ternyata niku kula pengaosan dalam rangka haul yang ke-9 almarhumah istrinya. Dan ternyata setiap piyambake haul niku nyembelih wedhus kali santunan anak yatim-yatim piatu. Dan kula diceriosi kali Bu Camat, kali Pak Lurah lan tokoh-tokoh ulama mriku, Bu Camat niku sampai penasaran jur, kenapa menawi grobogan pas banjir, daleme Mbah Kaum niku mboten nate kebanjiran. Padahal daleme Mbah Kaum niku nggih tingginya sami kali dalam-dalam tangga tepali, tapi setiap unton banjir tenggene grobogan niku ternyata blas daleme Mbah Kaum niku mboten derek kebanjiran. Terus sabenere tangga tepali kepingin pirsa ngamali ae napa. Ternyata kula tanglet lan kula tanglet kali keluargi memang setiap khol niku nyembelih kambing menawi mboten acara nyembelih kambing mesti nggih damel sedekahan nyantuni anak yatim-yatim piatu di atas namakan sedekah haul almarhumah istrinya. Berarti pangandikanipun Kanjeng Nabi menawi suami istri niku kan diwastani mahram ajnabi. Waune niku sanes napa-napa njur saged dinikah. Mawon ketika istrinya meninggal dunia, suaminya ken menafkahi atas nama sedekah almarhumah istrinya, berarti kan tekan teng alam kubur. Lah napa malih putra-putri kandung kok sami sedekah atas nama almarhum ayah ibunya, yo jelas dugine. Pramila mboten nonton yang namanya haul ngontenaken selamatan sia-sia niku mboten nonton. Karena ternyata menawi tenggene adate kita kan onten nyaur tanah. Nyaur tanah napa mboten sarawuh nggih? Sami nggih. Diwastani nyaur tanah napa mboten mriki? Sur tanah. Menawi tenggene tiang keseripan kan nonton sur tanah nelung dino, mitung dino, matang puluh, nyatus, mendak 1, mendak 2, nyewu, nggih Bu nggih? Niki bukan adat tiang Hindu, sanes adat tiang Buddha. Wong ternyata ngendikane Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu bahwa kita ngontenaken sedekahan bengi pertama atas nama wong sing pun sedo teng alam kubur, maka sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Niku wonten dasare. Sampai-sampai nun sewu kita ngontenaken gawe ayam mingkung, nggih Bu? Ndamel daharan sak werna-wernane niki kangge sing mampu sing sugih. Saumpamine mung ibarate kok galdahe mung toya pethak nyandingi tiyang sing sami maos Yasin tahlil niki toya pethake pun diwastani sedekah. Wong jaman sakniki tenggen kula ayam ingkunge wis diganti kabeh karo mentahan. Sami kalian mriki, Mbah. Sakjane wonten maksud ayam ingkung niku sing sikile diteguk. Ayam mingkung sikile ditekuk gambaraken makhluk sujud karo Gusti Allah. Didamelaken tumpeng bunder ngandape lanci pucuke, bunder ngandap artine menungso urip ning alam donya iki dina-dina muter. Golek bondo, golek rejeki, srawung, ibadah, ketemune mung siji, mula pucuke
tumpeng madhepe dhuwur kabeh mau senajan urip muter golek ridhone Gusti Allah dadi siji. Niki sing dimaksud gawe tumpeng mung sakniki diganti mentan. Nggih Mbah, tumpenge dadi beras mentah, ana tigan mentah, ana apa malih lenga Jawa, gula kopi teh, sampai ayam ingkunge diganti super mie ayam bawang. Napa niku hukume Mbak Mumpuni sah-sah mawon. Wong niate sedekah. Ora nono mentahan super mie, ora nono lenga Jawa, gula Jawa, mboten nonton lenga kopi teh, mboten masalah. Wong namung nyediaken toya petak kangge menghidangkan karo sing yasinan tahlilan niki diniati sedekah kangge almarhum almarhumah teng alam barzah. Pramila bengi pertama ngontenaken selamatan sedekahan sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina ketelu. Ngontenaken sedekahan bengi ketelu sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepitu. Ngontenaken selamatan sedekahan bengi kepitu sing teng alam kubur entuk kenikmatan nganti dina kepatang puluh. Dilanjut teng kitab namanya Durratun Nasihin memang pangapunten. Ono acara matang puluh nyatus mendak 1 mendak 2 nyewu sampai acara haul sing teng alam kubur tetep pikantuk kenikmatan mergo sing teng alam dunya niki maringi ngontenaken sedekahan. Alhamdulillah. Sebab Imam Al-Ghazali ngendikaaken saenak-enaknya malam adalah malam pertama pengantin anyar, tapi sak susah-susah malam pertama nih mayit tanggene jero kuburan. Peteng dedet sing ora karu-karuan, bingung ngarep mertakonan, rande bolo ora gak punya teman. Mula Mbah Khudori ngendikaaken batir konco teman niku wonten 3. Sepindah teman teng alam dunya. Sinten teman ning alam dunya kelakuan sing sae duwe tangga apik, bondo ingkang saged ndadosaken kula panjenengan sedaya teng alam dunya niki manfaat. Yang kedua, nggih niku teman teng alam kubur. Sinten teman teng alam kubur? Ana istri, anak, keluarga sing padha ndongak-ndongakno niki kanca dugi teng alam kubur. Lah ono melih sing nomor 3 kanca akhirat nggih niku adalah kanca ingkang nemani kula panjenengan sedaya dumugi akhirat adalah ngamal saene kula panjenengan sedaya sing bakal ngrencangi. Mula teng jaman akhir kados niki kula panjenengan sedaya ora usah muluk-muluk dados napa. Cukup selamat niku pun bejo. Menawi ngendikanipun Allah yarham al-mafula Mbah Khudori Tegarejo Magelang kepingin urip bejo mulya teng jaman akhir mangano sing enak turu sing kepenak bareng-bareng mangano sing turu sing sebelah kiri durung. Assalamualaikum. Ora diundang pengajian yo mangkat dhewe, ora keduman snack jajan dhewe, ora keduman panggonan jagong dhewe, ngantuk yo ndlosor dhewe, atine panas ya ditanggung. Hanya pinter-pinter jenengan. Zaman akhir kados niki kepingin urip bejo mulya mangano sing turu sing kepen. Arep takon assalamualaikum. Piyayi mriki sumber arum mangan enak niku dahar napa? Ayam terus. Jangan lompong. Lompong niku lumbu toh? Anu tales-tales cara mriki lompong. Ala niku bener niku. Ala niki lompong. Jebule standar mangan enak cara sumber arum jangan lompong nyambel terasi goreng gereh napa gereh nek cara Cilacap iwak asin niku gesek utawi jui cara mriki gereh. Standar mangan enak cara Piai sumber arum tempuran Magelang jangan lompong nyambel terasi goreng gereh.
Oh, mantep. Dalem, Mbah? Ah, tegen apa, Mbah? Ya, Rahman. Tege bening. Ya, niki rada bahasa Cilacap wonten bahasa tege. Nek teng mriki kadose mboten nonton tege. Nek teng nggen kula tege niku sayur sing wonten kuwahe. Mula diwastani tege bening, tege sop, tege asem. Kados niku niki Mbah Kakung ngendikan ndahar enak tege, Mbah. Mbah Kakung ngendikan kados niku kula nggih kedah menyesuaikan. Wingi bojone kula matur teng kula ngeten kan nun sewu ibu-ibu biasa mriksani kula teng YouTube nggih. Mbah Kaji Soimah nggih ngaten, tapi jujur nyong ora pernah nonton nyong. Suami saya pun saya larang nonton kula. Kenapa? Isin kula, Bu. Lah mergo mboten nate nonton kula pas wingi 10 Rajab kan buka poso teng Cilacap. Lah memang bojone kula badhe mriksani aplikasi NU online. Mriksani niku jam buka poso teng Cilacap kali Temanggungan benten. Lah akhirnya pas kula buka teng gene Cilacap niku bojone kula buka aplikasi NU online mboten sengaja nonton videone kula. Disetel pas nirokke suara mbah-mbah kados niku mangke niki. Lah bojone kula nagih. Bojone kula ngucap, "Ayang Embeb, karep-karepku bojo-bojoku." Dek, mumpung omah lagi sepi. Jajal sampean ki praktek kaya ning panggung soro mbah-mbah pripun ngaten. Lah kula kan merasa utang kali bojone kula mboten kula parengi nonton videone kula, akhirnya nggih wong bojone kula njaluk tak paringi. Lah pas kula praktek pun kula celok-celokaken kados niku cangkeme kula. Ya Allah, ora metu-metu suarane mbah-mbah. Kenapa kok ora metu suara mbah-mbah nang ngarepe bojone kula? Soale mboten bayaran. Ya, ya. Guyonan tetep isin kula nang ngarepe bojone kula saged praktek nggih teng panggung niki kados niki ya. Mula mangan enak cara Kyai Sumber Arum niku jangan lompong nyambel terasi goreng gereh. Niku standar mangan enak Sumber Arum, tapi ngendikane Mbah Khudori, mangan enak niku dudu dahar laweh nopo. Tapi mangan enak wong sing seneng ngempet ngelih. Malah seneng ngempet nafsu. Piyai poso kan ngempet nafsu. Contoh kecil lah dereng poso. Menawi macul teng Saben, kawit 7:30 nganti jam 12 siang. Dikirim daharan lawuh nopo mawon mesti ngamel. Nggih Pak nggih. Lah napa malih tiyang poso? Kok wis adzan maghrib ora usah ngojari lawuh napa, asal pun tong-tong bleng adzan maghrib ngunjuk seteguk air putih mawon rasane pun marem. Nggih Bu nggih. Mula kaya napa wong poso niku upase mandi. Upas niku cara ula niku racun. Cara Cilacap upas. Cara mriki sami, cara basa Indonesiane bisa. Nek cara nggen kula upas, wong seneng poso upase mandi. Ula kok seneng poso, ya upas racune mandi. Ula kobra, ula weling, ula welang, ula dumung, ula sendok. Ula sing seneng poso, sekali matok racune niku iso mematikan menungso. Beda karo ula sing mangan bola kadut. Ula napa malih? Ula banyu niku. Ula banyu, ula kadut mergo mangan bae isine mung ngentat-ngentut tok. Padha karo menungso. Kepingin putra-putri soleh-solehah ya bapak ibune to nirakati ben anake pinter-pinter tiang sepuh pun dongane mandi.
Soale tanggane ta'limul muta'alim rukune wong ngaji ana 3, sepindah santri, kedua guru ngaji, ketiga wali santri. Bocah wis gelem ngaji, wis ana gurune gelem mucal. Senajan pun dibiayani, wali santri kudu nirakati putra-putrine ngaji. Mae poso, bapake yo muasani istri, yo muasani anak, ibune muasani bapake, muasani anak. Aja mangan bae. Diterasaken mulai darah sing lagi mangan langsung mandeg. Aja mangan bae. Bene putra-putrine pinter, bapake kersa poso Daud. Poso Daud ora kuat nggih monggo Bu, poso Senin Kemis. Senin Kemis kok mboten kuat nggih poso-poso sunah monggo dilampahi. Syukur laire putra dina wetone dipuasani. Puasa muasani putra kok mboten kuat, menawi bakdo maghrib nganti tekan isya aja langsung plencing minggat. Bakdo maghrib putra-putrine dihadiahi Fatihah ping 40 ji. Disebut asmane binti sinten, mangke dihadiahi Fatihah ping 40 ji. 40 ji mboten kuat ya ping 7. Ping 7 ora bisa ya ping sepisan. Sepisan kora kober ya terserah karepmu anak-anakmu. Loh, kabeh mau sing jenenge tirakat karena memang supaya doane niki gampil dipun tampi kalian Gusti Allah. Senajan Gusti Allah niku Maha mendengar, ning tirakate seorang ibu ndadosaken mandine lek ndonga, mandine ampuh antuke berdoa karo Gusti Allah. Pramila wong poso mbiyen ampuh-ampuh mergo napa? Lek poso tenanan. Hari ini seneng poso, tapi kenapa kok dongane ora pati ampuh? Soale posane wong biyen karo posane wong saiki kuwi beda. Wong biyen poso bukane yo mung sak ketemune. Lah hari ini poso malah kakean syarat. Jangankan sampai ada nasar, ada duhur ibu-ibu wis mikir ya Allah, mengko buku arep masak apa ya? Wis gawe sayur lompong, jangan lompong nyambel terasi, goreng gereh, esi kepingin soto, wis gawe soto gare kepingin bungkus bakso, wis nyepeng bakso gare kepingin some bisa seblak-seblake. Teng dalem wis ana es kelapa muda, esi kepingin es campur bisa teler-telere. Dipikir-pikir wong poso jaman saniki malah geragas. Warbu kok cawis-cawis kesak kata-kata daharan. Padahal lek wong posone wong biyen lawe mung sak ketemune. Akhire napa? Feelinge wong biyen niku keasah. Contoh wong biyen arep buka poso liwet nasi sego sekul Bu. Niku ora nibani sebulan sepisan wong biyen ndar sekul niku. Senenge yang ngerawat pala wong biyen apa malih Ahlul Bait Nggarjo. Rata-rata ngerawat supaya napa nafsune niki ya ketata. Nafsune niki disempitno dadi wong sing seneng ngempet nafsu. Apa malih Kyai Magelang, Mbah-mbah sepuh niku kathah sing ngrawat. Nggih Bu nggih. Nggih Mbah nggih. Lek nggih kok ora mantep to. Kula menawi sawan Nggarjo, sane santri Nggarjo kula, ayi suamine kula ingkang santri Tegalrejo. Kula niku selalu meniteni dan menengeri. Ahlul Bait Nggarjo niku mesti wonten masakan tahu putih. Ternyata Mbah Nyai Khudori termasuk Mbah Ndori niku ngendikaaken dahar niku sing gampil dikunyah kemawon. Ben ora usah mawi dadak mbethoti. Lho menungso mangan kok mbethoti sing angel didahar. Mangano sing gampil-gampil diproses teng perut supaya napa badane sehat, nafsune niki tertata. Pramila kula wingi jajal-jajal teng griya masak tahu putih kaya Nggarjo. Kok raose benten? Jebule mergo aku dudu santrine. Shallu ala Nabi Muhammad. Mangano sing enak wong sing seneng poso. Lah wong biyen arep liwet niku rekoso. Enjing kok arep liwet nasi, berarti sorene wis nutu. Nggih Bu? Berarti sontene pun nyapaken kayu bakar, cara Cilacap repek, golet suluh.
Enjinge pas lagi praktek teng pawon, diinteri, ditapeni, dipesusi liwete mun bali pindho, wis digawe karon gari didang. Lho kula niki yo paham wong kula kelahiran tahun 95. Senajan yang kelahiran tahun 90 disebut gen milenial, yang kelahiran tahun 2000 gen Z utawi gen Z, kelahiran 2021 namanya gen alpha. Sing kelahiran tahun 60, tahun 70 iku namanya gen purbakala. Dari artefak jenengan. Lah wong jaman sengene iku arep dahar mawon kudu rekoso sik, tapi kan feelingnya keasah. Maka sekali tirakat dongane ampuh upase mandi mustajabah lek ndonga. Kula niki nggih jamani mangan daging ayam kira nibani sewulan sepisan. Klambi anyar pun kadang bodo wingi siapi. Yo ora tuku klambi meleh nek bodo taun niki. Dukon lare jaman sakniki kula nggih mboten ngertos. Kula niki anake wong ora duwe, mangan daging ayam niku malah ngenteni bapake bali kenduri. Kenduri cara mriki napa? Kenduren. Bapake bali kenduren, aku wis nyekel piring seng nika. Piring seng. Pernah zamane piring. Cara mriki napa? Gembreng. Piring black. Piring black. Black niku kaya black nika nggih kongguan nika. Dados teng mriki nyebute piring black. Lah piring black piring seng maun sing bolong tengahe disumpel bakaran plastik. Ngenake wong ora duwe yang trimone piring black niku piring lungsuran. Mun pun seneng nyekel piring bapake balik kenduren lho. Wis dinteni ngantuk ya Allah, jebule bapake balik kenduren mati lampu. Tapi serasane ngelih nggih pripun malih. Akhirnya segone dibagi bocah 5, kula anak nomor 3 dari 5 bersaudara. Akhirnya dagingnya ayam ingkung kan namung sak cuil. Sak cuil dibagi bocah 5 yang sak sewir-sewir niku wau. Ning rasane seneng mangan daging ayam, ngeplok sego. Dagingnya ditulno lambe set ngono kuwi. Dokok mali. Sing penting kan segone mlebu sik. Mali mlebu tutuk segone dagingnya alno mali tanggene lambe. Nganti segone telas, iwake sak suwir tesi. Lah gonge niku gonge. Bareng tak pangan ya Allah enak banget, nikmat banget. Aku batin Pak, kenduri saking pundi kok jenengan iki entuk daging ayam kok enak banget diparang entek kanyal kanyul. Jebule malah bakarannya plastik. Sing akhirnya ya iso cerita ngeten niki mergo kula nggih jaman rekoso, maka sing dimaksud zaman akhir urip bejo mulya mangano sing enak niku wong poso, turu sing kepenak, dudu kasur sing empuk, dudu bantal gulinge sing iso ngentut. Biyen pas durung rabi aku ora percaya ana bantal guling ngentut, aku ora percaya. Bareng rabi malah aku nembe ngertos ana entut mambune nanas bareng aku ya nembe ngerti wingi. Kula nikah niku persis umur 28 tahun. Berarti wis hampir dadi prawan mepet kula niku, Bu. Wis mepet sangat niku. Mula ora pacar-pacaran ya, sorry hello. Ora level pacar-pacaran, langsung bras-bras mawon. Kula dirawuhi kali Kyai Haji Usman Ridho Temanggung mriko. Ki cilik ireng rongos ngene iki mantu kiai iki. Mbak mumpuni kula nyuwun ageng pangapunten. Niki kula badhe matur tapi nuwun sewu ampun dados penggalih panjenengan. Umpami niki panjenengan kok ampun kagungan calon, kula suwun ampun sampai ngrusak sederekan. Lan nuwun sewu umpami kok dereng kagungan calon, kula gadah jago. Jago berarti lanang. Ning jagone kula tesi teng Tegalrejo. Oh, santrine Mbah Khudori. Nggih. Lah kula kepincut mergo santrine Mbah Ndori niku. Sakjane sing ngantri ya pirang-pirang. Ya kan mbok bilit dikira ora payu ngono ku ya ora disombong sithik to. Kula mireng santrine Mbah Ndori, kula kepencut niku lah.
Sing akhirnya dari pertemuan sampai ijab kabul niku 6 bulan. Khitbah lamaran sampai nikah cuma 2,5 bulan. Tapi dari pertama kepanggih sampai ijab kabul karena piyambake tesi teng pondok, kula nggih tesi ngaos mboten pacar-pacaran, kula poso 6 sasi. Derekaken bojone kula wekdal niku, ayo monggo Mbak Mumpuni. Waktu niku ngundangi teng kula tesi Mbak Mumpuni. Ya Mbak Mumpuni, kula poso, jenengan syukur nggih poso mboten nggih mboten napa-napa dinten-dinten jenengan ngaos teng masyarakat. Kula akhire ngimbangi tiap dinten senajan ceramah kula nggih poso 6 sasi niku. Dari pertama sampai ijab kabul tak tirakati alhamdulillah. Bar nikah langsung cespleng. Ning nembe kawan sasi ternyata niku janin dereng kersa dimong. Gara-garane salah satunya mergo memang kecapean. Dokter mengvonis kata-kata istirahat. Kula niki nek sedinten ceramah ping 3, pagi sore malam pagi sore malam. Oh dalu saking Pekalongan kali keluarga besar baca soimah langsung mawon teng gubuke kula Mbak Mumpuni. Alhamdulillah wonten persiapan hotel dan lain sebagainya karena memang jarang sangat istirahat. Malah mboten Pekalongan, Pemalang malah mau dalu Pemalang. Niki wong saking mriki langsung bablasan teng Pekalongan tiap dinten ngaten niku. Paling kula istirahat tidur teng perjalanan teng kendaraan. Turune nggih teng mobil kari lenggah ngeten niki. Metu-metu dadi urang. Ning kula syukuri, tapi niku nggih satu teguran saking pangeran yen jaga istirahat. Jane kula nggih kepengin iki Bu Saimah nek ceramah karo turunan jane. Ning turu sing kepenak dudu bantal guling sing iso ngentut, dudu kasure sing empuk, tapi turu kepenak niku wong sing seneng melek bengi. Wong sing kurang turu malah. Nek wong kirang sare sekali ngliyep walaupun namung sekedap rasane enak luar biasa. Nggih Bu? Bakul pedagang teng peken. Mangkat jam 1 pagi. Berarti saking dalam kan jam 12 niku. Nek diniati dagang golek nafkah, biayani anake teng pesantren, rezekine bersih halal thayyib. Amangka lek melek bengi senajan dagang niku pun diwastani qiyamul lail. Ibadah ana ing tengah wengi. Maka sekali ngeliat turu mesti walaupun seberapa jam rasanya kepenake luar biasa. Nikulah sing dimaksud wong sing seneng melek bengi, wong sing turu kepenak. Nek mbah-mbah sange lek Mas Tani aja turu sore kaki ana dewa nglanglang jaga mantune dalang kok ya. Nyangking pokor kencanane penonton gonge barang. Alhamdulillah niku sing ngajari nembang niku bapak kula ning bapak kandung Cilacap. Biyen pas kula diajari niku dandang gula. Lek latihan kula dandang gula 7 wulan ra dadi sak dandang-dandange tak plok sekalian aku. Bapake kula lek ngajari nembang ngene iki. Mosok sawedok ra iso nembang ras bapake kula nek didik kula niku. Lho kanca-kancamu saumuranmu puji-pujian ning masjid suarane apik-apik saumuranmu kedo pinter nembang. Tak jawab, "Ae Pak Jokowi seumurane bapak dadi presiden." Bocah diomong angel pancenen kowe. Ya wis ora tak padhakke karo anake tangga. Kakangmu Mbak Yumu, kowe kan turunanku. Kakang Mbak Yumu ya suarane apik pinter nembang, mosok kowe anakku turunanku iso nembang. Aku diturun-turunke bareng karo bapakku. Bapake ngendikan klopo sak tundun ra kembar kabeh. Nah sing klopo kiring, klopo dari, klopo kopir, klopo gabuk, klopo budek. Ya kuwi kok klopo budeke. Jomong angel. Bapake kula nek ngajar kula keras banget, Bu. Saking kerase niku
dari 5 bersaudara alhamdulillah sak menika nembe kula tok sing saged ngaji kados niki. Soale nggih niku kula ndablek niku bapak kula matur ngendikan tak jawab teng kula pancen kowe kula apa budheke kowe pancen. Ning sing akhire mergo keras niku wau dadosaken kula mental alhamdulillah radi tumata. Ning tenang saja bapak kula senajan sanes kiai nek dalil fikih niku saking gurune kula Allahu yarham almaghfurlah Mbah Kiai Marzuki. Dados kawit cilik kula pun ceramah kait umur 8 tahun pasti guys memang kula pun mulai ngaji. Tapi tetap dalil fakihnya niku gurune kula piyambak sing damel kerangka materi bapake kula. Gebyak-gebyakno meja, pernah kula disiram banyune wedang teh niku mergo ngantuk siram banyu teh kula. Mergane kula ngaji niku nek latihan ceramah kawit isak sampai subuh, kawit isak sampai subuh. Kawit sengin dugi sak menika. Kula alhamdulillah senajan pun nikah, kula niki pun gadah bojo nggih pinter kitabe, nanging nuwun sewu kula nyuwun izin kali suami kula. Pokoke kula dipari wektu kula sowan kali gurune kula. Nek mboten sowan kali gurune kula ngapunten ingkang kathah. Kula kok kaya rasa putus niki sanate. Dados ngapunten ben niki tetep sambung kalian guru kula. Akhirnya dilanjutaken kali putra mantune guru kula malah asli Ngadirejo Temanggung. Alhamdulillah nggih mboten keliya, tetap ngaos kali suami, tetap ngaji karo guru. Kula kuatos nek ngajine kok mung sekedar lewat internet, apa ngesuk ning akhirat Mbah Google arep tanggung jawab. Mbah Kiai Makin Khudori Tegalrejo niku titi pesen. Nek wong kok wis titi mangsa derajat dipekewih karo tiang sanes, nek wong wis diewu pekewih, maka kudu sering-sering sowan guru. Kudu sering-sering introspeksi diri. Soalnya nek wis pinter, wis gede, wis tekan derajate, kok ora sering sowan karo guru, ora sowan karo tiang sepuh, gara-gara bakul es moniso dadi repot. Mula kaya napa? Kula napa malih kula bocah kencur wingi sore menyak blek lancung ya ora gepeng aku. Kula kudu sowan-sowan guru maka alhamdulillah Mbak Soimah pun jam 12 kirang seprapat. Kula wau minggah jam 11 langkung seprapat. Nggih menawi Mbak Soimah niki piyayine pancing lembah manah sanget. Terus senajan kiai ingkang mampu berada putra-putri alhamdulillah nggih nyengkuyung kali hajatipun ibuke tetep menika Bu Soimah saged maringi contoh sae teladan ingkang sae kangge putra-putri masyarakat. Mula diberkahi sing rawuh niki kathah sanget tandha niki almarhum Bapak Haji Wahab kelakuane sae, tandurane sae, dinten iki pun panene sae. Fa insyaallah dumugi alam barzah dadosaken amal pahala ganjaran kangge nambahing padang wonten alam barzah. Allahumma kanthi pangsan dinten menika mugi-mugi baca Soimah sak keluargi sak putra wayah diparingi sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat barokah, mawaddah warahmah wasakinah, diparingi putra-putri saleh salehah, sumrambah dhumateng kita para jamaah, ditetepaken imane, ditetepaken islame, diparingi padang jembar atine, dipun tambahi ihsane. Mbah Haji Wahab almarhum dipun paringi padang jembar kubure, digampilaken hisabe, dipanggenaken wonten swarganipun Allah. Amin Allahumma. Ampun kesesa kondur cengkarumin samangke doa badhe dipun imami kalian Romo Kiai. Pangapunten boten wantun dalem mimpin doa amargi kula dereng kaparingan izin saking guru tiang sepuh lan suami kula. Pramila ngapunten ingkang kathah tetep kula ngalah barokah doa saking para sesepuh wonten ing tlatah Sumber Arum. Kaping sepindhah Mbah Soimah sakeluargi matur nuwun kami dipun fasilitasi nderek silaturahim ngaos sasarengan. Matur nuwun sanget sedaya keluarga besar Jamiah Dalail Khairat wonten Tempuran Sumber Sari matur nuwun lan sak dipare doa mangke panjenengan kondur kanthi wilujeng widodo lir ing kali saking sambikala menapa saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Kula suwun ampun kondur rumin doa sak mangke saya kembalikan kepada Muqassimul Auqat pembawa acara sumangga. Setelah panyuwun pangapunten ingkang kathah usikum wa nafsi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.